Bismillahirrahmanirrahim. Wa min du'bil ghadab. Lan iku setengah saking apes sing muring-muring, muring-muring sing gak nemen. Al-khur wasobot. Al-khuru utawi coro makna asli biayanya, apes hati, mentalnya gak kuat. Wasokot lan meneng, hati ini apes, sajane bukan hati sing pasung, akal. Akale gak mampu, iku ana wong sing gak muring-muringan mergo apa. Nah itu mentalnya gak kuat, akale. Tapi akale teng-teng, muring-muringan. Tapi kena mana itu darah tinggi, muring-muran, khur darah rendah. Oh ini darah rendah itu gak iso muring-muring, meneng nih. Indah musyahadatil mungkarot nalikane, ningani barang-barang mungkar. Tapi wong sing mentale gak kuat, ini ono kenakalan-kenakalan gak mampu ngiling no. Akeh dengan ini, kenakalan pirang-pirang tak ngiling no, gak mampu. Kadang-kadang anaknya dewi loh, beling pak ini gak mampu ngiling no, mbok ini gak mampu ngiling no. Itu termasuk du'ful qalb, du'ful ghadab ya. Pirang-pirang wedok-wedok nanti anak-anaknya nakal, mbok ini ngiling no, gak mampu. Waqt kala teman-teman ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khairu ummati utai sak bagus-bagus si umat ingsun. Iku ahda wa piro-piro keras-kerase umati. Iki ngene iki pedoman lho. Ngene iki kok gak padha mbek liyane. Kan ya Nabi kok ngendika ngono. Api-api umatku ya umat sing keras. Akale keras di bidang urusan ya ono kemungkaran. Nek pengurus pondok butuh keras ono ucap beling kudu langsung jiwir. Pisoi. Iki pedoman jae khairu ummati ahda uhai. Yakni ngersakno kanjeng Nabi dini dalam urusan agama, ne urusan saiki yo berjuang no pendidikan sing keras iku di api-apike menungso. Awas jangan tidak apal iku to. Kita iku ke pedoman sampean kabeh iku supaya sampean isin berjuang no agama nggae madrasah nggae pondok saiki dadi pengurus kudu sing keras, aja klemar-klemar pengurus jerungkakno cek tiba ngono ae. Dolek no pengurus yang keras. Maka Allah Ta'ala ngendika Allah Ta'ala wala ta'khudhkum bihima ro'fatun fi dinillah wala ta'khudh ojo nganti ngenekikum isiro kape bihima kelawan zaniyatun lan zaniyah. Zani lan zaniyah, wong zina lanang lan wong zina wedok. Sopo? Nek zina wedok jane kupruk, lanang apa? Haro sampean. Wis tah ro'fatun apa kasih sayang. Pokoknya ono upruk. Nek ono lanang upruk, wis gak kena dikasih sayang. Ya, Pak Lurah kudu langsung turun tangan, polisi langsung turun tangan diubrak ae. Nek kaya apa? Nek panjene. Tapi yo ono panganan ubruk, polisi gak ngubrak. Malah iki nek mantren polisi ruame perkara pengeruan ae yo. Ngeruk ngono blogo rame gegeran. Perkara pengeruan segoro. Umek gak karo polisi kok wirang-wirang gak ngerti polisi ono aku nek ngono. Ayo aneh-aneh. Polisi sing nguruk iku aku biyen iku dhuwitku iku dudu dhuwit polisi sing wetane masjid iku tanahku tapi aku buta tanahku tak buak pembuangan timbangane
dibutuhno tak ki ngurupno mantren. Saiki wah seneng gak mbakat. Wes nek ono ngono-ngono gak usah polisi pirang-pirang. Tah polisi loro pe lho. Nek ono polisi nek wong mati lho karuane polisi pirang-pirang. Mosok urusan polisi sampai pirang-pirang. Ojo gak apik. Nuntunno gak di penggawean. Polisi loro pe takon, kenapa iki dikeruk? Kenapa iki dikeduk? Kenapa diurupno? Cek kondok, yo kanggo ngene kanggo ngono yo wis. Gak usah DPR turun tangan juga aneh-aneh. Ngurata DPR mikir no negara cek gemah ripah lo jinawi. Gak usah bakas cili-cili itu. Dikai apa? Lagi lo wala tak khuzum bima ro'fatun. Lagi temenan. Fidina yang dalam agamanya Allah. Tapi sih harus dikeras apa? Ada tempat pelacuran. Bima itu zani lan zaniyah. Upro lan wong sing zina wis jangan apa diambil ampun harus diusir diubrak nek ndi ana warung sing ana upruke ana wae awas gawe nek ora kae pikir segoro maneh biyen tangsel tak ubrak lho iku pikir segoro gawe warung-warung ayo tane sapa iku biyen pihak tuwa gak oleh biyen ana cah rumah tangku dhewe lho itok-itok mek lanang lho rangu-rangulan sese lho kok ketepaan ana aku pas lihat eker-ekeran, buyar. Saya kira mana yang gawe, hati-hati ini gawe warung-warung pinggir segoro. Terus sing dodol bocah-bocah teko Pasuruan, wedok-wedok sing marane bocah-bocah di Tuban buyar gak karuan. Mesti tonton negoro, hati-hati temenan. Balik. Manutai sapane fakidaiku kesepen man alhodop ing muring-muring wong sing gak iso muring-muring iku gak wong normal iki wong gak iso muring-muring gak normal ditontok ndase malah guyu mengsem ono ta ngono aja sama apes sapa man aja sa iku apes sapa man anriyadoti nafsi iso ngelatih nafsune man. Nafsu kudu dilatih, nafsu tujuane cek iso muring-muring ja. Nafsu iku manggon ana jantung sampean, gunane kanggo apa? Nafsu kanggo supaya jasmanine bisa urip butuh nafsu, nafsu butuh muring-muring. Kurang mangan muring-muring, kurang ngene muring-muring, muring-muring perasaan nek nafsune iku muring-muring. Tapi aja nganti akal muring-muring ya nek muring-muring nafsu ae. Kenemenen sampe akali muring-muring. Wis tengah gendeng. Akal bakal nasihati nafsu. Ila tatimu karena ora sempurna ariyadatu apa latihan. Ila bitaslitil ghadab kejaba lantaran bitaslitil ghadab ala syahwati. Hatta yaghdab ala nafsi. Oleh nguasani muring-muring ala syahwat yang atasnya nafsu-nafsu syahwat ala nafsu ya sinok jantung tapi muring-muring gunanya kanggo poto gunanya supaya nafsu ini segera nafsu kanggo apa butuh mangan butuh ngombe jadi nafsu kepengen mangan kepengen ngombe kepengen rabi pengen suge duit pengen motor rabi jadi nuruti nafsu nafsu supaya cek iso gerak kudu distir liwat ghadab muring-muring. Muring-muring ku lho sakjane akale menungso, muring-muring nek ana nafsune gak gerak. Kok niku nafsu kok turu-turu ae. Ayo kerja ngono. Sing misoi akal. Akal misoi jenenge ghadab. Kabehmu kanggo keselamatane menungso sing nang jerone ati. Kau nafsu gak iso gerak, nek gak digerak no akal. Akal iso gerak kau ngaji kau ngene iki. Nek akal bodho gak iso lho cah. Akal iso pinter kau ngaji, akal kau nonton nafsu. Nafsu gak nguripi awak. Iso gerak no darah kau jenenge nafsu. Nafsu itu kan diarani syahwat ya. Hatta yaghdab ala nafsihi. Hatta yaghdab saya ngemuring-muring sapa wong ya. Ala nasi ngatasi awak diwini wong al maila indal mailin lani kane condong ila syahwati mari nafsu nafsu ya al khosisa kang asor kang olo kene akal muring-muring akal lho yang untuk sebuah akal kene pas yu
sampai akal kemuring-muring nalikane nafsune lha kok dadakan wis nuruti gak karu-karuan tingkah polae pacaran demenan apa nafsune. Nah, akal sing muring-muring ya utup sapa akal sing penak iku ya. Ya yen utek sampean iku akal iso muring-muring mergo ngaji dikandani nafsu mojo dituruti. Mosok nafsu kok kebuangeten neh ana warung gak mulai-mulai sampai telung dino telung bengi ana ta ana akal kudu iso nata fafak durung gedhe mengko taes ora anane muring-muring madmu berikut den celo nek wong gak iso muring-muring gak apik sing muring-muring akal dieling-eling ana utek sampean iki sampean kudu iso muring-muring nalikane gak tepak nafsune kudu muring-muring sampean. Nafsu ngajak nyolong pitik iku nafsu. Ya sampean bedakno iku lho antara bisikan nafsu karo bisikan akal iki angel. Apa meneh sampeyan nantane bisikan menungso sing nang jero ati tambah angel. Nek menungso sing bisike iso omong-omong saran makrifat. Dititeni cahya ana bisikan akal sing ana utek panggonane ana bisikan nafsu. Sing ana jantung lah kabeh iku nafsu akal kanggo ndandani menungso sing ana ati. Menungso gak iso mati sampai miliatan tahun mlebu swarga nek nuruti akal, mlebu neraka nek nuruti nafsu. Tapi nafsu gak dituruti gak iso. Ayo sampean gak mangan gak ngombe mati kelaparan sampean. Hati-hati jane sing ngono ku sampean kudu iso mulak-malik iki mau. Ini sana sama mulak malik, lantas sama mulak malik di babi pinter sama oh ngono tadi ono suara akal, ono suara nafsu kabeh ono suara manusia itu lah gampangnya ceritanya kita ini jalan ini ngono iku mau tak bulan balik ini supaya sama cik iso dadi wong fafak dul gondop madmumun utawi ora anane atau sirnane kene ora anane muring-muring atau nafsu-nafsu madmumun ku dencelo nek nafsu gak gerak buyar nek kula kena diarani nek kene hodo bimakna nafsu wae ya kadang-kadang iso ana akal ya dadi nek wong gak iso muring-muring iku mari ya kudu ana muring-muring nalikane ana barang gak tepak. Wa innamal mahmud ibadah ta kang den puji iku ndopo niku muring-muring. Yang tadiru kang manut ya, manut apa godop yang tadi makne ngenti-ngenti manut isyaratal akring pituduh ing akal wa dinilan aku mugi pedoman maneh iki. Innamal maksud godop yang tadiru isyaratal akwati. Sing apik iku muring-muring tapi muring-muring mergo manut pituduh ing akal lan agung. Muring-muring krana akal lan agung. Muring-muring berarti nafsu ya. Duh, akal sing ngandani. Mergo apa? Mergo ana korupsi, ana nyolong sapi, ana bocah mbeling lho, akal sing ngandani nafsu. Kepuene. Lha iki muring-muringe akal. Gambangane ngandani sapa ngandani nafsu sing ana jantung sampean. Ku nafsu ajak-ajak mbeling mau sekolah wae ngaji amene sik turu ya. Ngaji teko kari ya berarti nuruti nafsu. Ya amene gek teko aneh terus sapa sing gek teko ngono no bae ngaji teko dhisik nuruti akal. Kulah gampangane. Fayam ba'isu moko gumrigah atau gerak ya. Gerak apa godop apa muring-muring haisu tajibu sekirane haisu tajibu alhamiyah sekirane apa jaman si pak si penak maknone netepaken ya tajibu netepaken alhamiyah apa hamiyah hamiyah maknanya beda cemburu ya iya gak ana cara-cara hamiyah sing cemburu. Dadi muring-muring gara-gara apa? Ya cemburune akal iki mau. Akale gak matuk.
sehingga muring-muring akal merintah no nafsu, muring-muring segerak no nafsu, dieling-eling. Nafsu segerak muring-muring kau digerak no akal. Akal muring-muring ngopo, mereka belani menungso mau. Tapi gak muring-muring panci nih kenakalan gak karu-karuan. Kita ini jamak nananil, ono akal, ono nafsu, ono menungso. Ojo dianggap kape, wah mudah bingungin. Wayan tofiu haisu yahsul khilmu wayan tofiu lan apa cakok sir jerung pian ma'al yan tofiu kaya lampu no mati kan sirep ya sirep apa gondok haisu yahsun sekerane bagus al khilmu apa sabar muring-muring senok gonek jantung samat iso sirno mergo apa mergo akale sabar. Nah kaya apa wong pitik loro colong wong kok muring-muring es jaro ta. Dicolong ya wis alhamdulillah pitikku dicolong. Gak muring-muring. Mergo apa nuruti akal. Muring-muring iku gerake nafsu lho dititeni kabeh. Gerak nafsu ini sama nafsu ini gerak dari bolone setan. Akal lo, itu perintah mulai kat mulai karu karu ini kanggun noto menungso senok jurune hati. Kukan wayam taufik hai suyuh sinul hilm. Ini sama sabar gak muring muringan. Wakif duhu ala khatil iqtidal. Wakif duhu utain joko godop. Joko muring-muring, muring-muring dibutuhno ja. Joko muring-muringan ya kene ala hadil iktidal ngasih pelanggaran normal. Iktidal normal gawe tengah-tengah. Wa iku tawiyo khifzuhu iku al istiqomah dari wong istiqomah. Wong disiplin. Wong paling apik ya wong disiplin, wong istiqomah. Sopo to wong istiqomah iku? Nah. Sing iso njogo akale karo nafsune. Nafsu butuh gerak, akale butuh gerak. Lah iku dari menungso sing istiqomah. Kamen gak muring-muringan ya, gak istiqomah. Edan ya. Gak muring-muring babar belas ya gak istiqomah. Stres ya. Allah dikalafa kang meksa-meksa sapa Allah biya kala istiqomah ibadah pira-pira kaulane Allah. Sama kudu dadi wong sing disiplin. Sopo to wong disiplin? Nek menungso sing nok jerone ati iso noto akale karo nafsune. Iku dari wong disiplin. Malah ki menungso sing nok jerone ati. Wah, nek sama istiqomah iso dadi waline Gusti Allah. Yo ngene iki lho tujuane ibadah, cah. Tujuane wiritan, tujuane sembahyang, poso. Supaya sudah ada orang yang istiqomah, orang yang disiplin. Orang itu ganjaran-ganjaran, aduh ini kapan krono ganjaran sampai kiamat ya durung bisa jadi orang teman. Kok sama nontonnya ke ujian, iso tata sama ada orang yang disiplin. Ngurus ganjaran sampai elek, kalau sampai buju ini gak urusan ono. Itu karena istiqomah itu disiplin. Istiqomah kalafallah biha ibadah. Tugas zaman medono alam dunia itu kan dadi wong sing disiplin. Wong disiplin iso poca iso noto antara gerake akal karo nafsune. Antara rem karo gas secara rem iku apa arane akal, gas iku nafsu. Wong sing iso noto rem gase nalikane nyetir motor iku arane wong istiqomah, wong normal. Wis ngerti? Jadi sampai tacono rem karo gas. Iku contohnya nafsu karo akal. Wawa tepat deh mah. Wawa wasatnya. Iya. Wawa utawi khifzuhu joko akal karo nafsu iku wasat tengah-tengah. Menungso kudu nang tengah-tengah ya nuruti akale ya nuruti nafsune ya nuruti rem ya nuruti gas. Alladzi wasofa kang nyipati hu ing wasat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hai sekolah sekarang ngendi karo Rasulullah khairul umur awsatu awis hadis aku kudu ngerti lho iki maksude. Utahe sak bagus-bagus yang perkara ka awsatu tengah-tengah yang umur. Bukan kok kandek gak dur bukan. Ya tengah-tengah antarane nafsu karo akal. Kadang gunakno akale, kadang gunakno nafsune, kadang gunakno rem, kadang gunakno gas, iku arane wong normal, khairul umur. Jadi gawe saiki pinter-pintere supir trek yaiku sing iso gunakno gas karo rem. Aku sampe lali, mungkin aku ngantuk sing saiki geger nang ngene. Pikire Jakarta yo trek tronton go wedi nabrak mati sak pirang-pirang cah sing rumah saya pirang-pirang. Ayo nabrak sepeda motor mau tabrake kabeh padahal iku mesti ini panggonan leren. Gak mungkin soalnya aku dhewe gelek ngantuk, aku nek ngantuk wah nyupir nabrak-nabrak ya. Nang supir nek pegel mesti ngantuk. Nek ngantuk dadi perkara. Iku ora ceritane, kene ning Jakarta ya lho. Apa niku? Siot-siot ya. Nih. Lele. Ngantuk ta? Nggih. Kata anakku di supir kia ini Muhammadiyah nostahi lawas yang meduro kalau gaya aku lo si nyupir pak yai datang pelihat lele minggir aku si nyupir ganti aku nyupir meduro oh no kia ini Muhammadiyah ya kerja ngaku nyupir aku yang meduro apa yang delok pondok si nak ndur gunung dia dan ngantuk pelihat ganti aku nyupir nek iku lho kene iso nyupir. Yo ngene contone mau ning tengah-tengah. Endi terus e? Faman utawi sapane wong malaiku ghadabu ilal futur. Malaiku ndoyong apa ghadabu muring-muring e man ndoyong ya condong kene. Ilal futur kata ahas sami nafsi bidufi. Ilal futur maling kendu napa ya. Wong nek le rumong 11 gak muring-muring. Caken nemenan kata akhasa sehingga ngerumang saniman minafsi sehingga jiwa neman sehingga nafsu neman biduk fil hiroh lan apa sing cemburu wahisati nafsi lan asor yang nafsu wiktimali dhuli yang dalam apa makna murad ya ikhtimalis senoto wajah noto keasoran betah-betah gak enak noto keasoran wadoimi lan penganiayaan fi ghairi mahalin dalam liane panggonane zul kene doime kene. Dadi ne ana wong dadakan kok kenemenen. Sabar kok kenemenen cah. Wis blas gak tau muring-muring, gak tau cemburu, gak tau apa. Mosok iku kok ana wong kok sabar kesabaran. Didoni malah guyu. Ana ta ngono kok. Duit dicolong malah matur kasuwun. Nek ana wong kaya ngono iku berarti muring-muringe kentek. Ring kok cara gase gak ana, gak iso munggah. Slamet gase gak ana, iya gak slamet gak iso mlaku montore. Wong gak ndek muring-muring bawar belas ya mari, fayam bae moko sayuk sapa ayu alija. Yen to nglatih sapa wong nafsu-nafsune wong. Hatta yakwa sing kuat apa nafsu-nafsune wong. Hatta yakwa apa do muring-muringe wong. Dilatih yo nafsune supaya cek iso muring-muring. Mosok cah kok didoni malah guyu aja cek iso muring-muring. Saya muring-muring dibutuhno. Ku muring-muring kaya gas kanggone motor dibutuhno. Dan ngene iki kabeh gawe conto cah soal yo apa ta akeh wong sing lho gak iso nata. Kene. Wa manutai sampane malaiku condong oko kodobu muring-muring eman ilal ifrot maring keterlaluan ngelbaya kebangetan maknawan dirubah-rubah
hatta jarrohu saenggo jarro narik apa ghadabu ing man narik-narik ilat tahawur, tahawur gak ana cara Jawa ini ya. Cara jeneng tahawur iku bahasa sekarang membabi buta. Roh membabi buta ya. Babi itu celeng, celeng picek. Roh celeng picek, wah nabrak-nabrak gak karu-karuan. Celeng gak semenggo ya. Nemu ayu kenceng. Menggo anu, iku celeng. Nah, ana celeng picek. Celeng picek iku waduh nek ngari terak kabeh. Celeng babi picek buta, membabi buta celeng picek. Mau natap-natap gak karu-karuan. Wis dadi bahasa membabi buta. Cara jone apa ya? Masuk celeng picek aja ya gak. Ya ana calon nang ngene nabrak-nabrak gak karu-karuan celeng picek. Iku gampangane tahawur. Saiki dhewe ngawur. Lah nek wong cah sampai keterlaluan muring-muringane. Sampai kaya celeng picek nabrak-nabrak gak karuan wakti hamil fahilang ngelakoni kaelean-kaelean belinge gak karuan saanane wong didemeni wong sing kaya mengkone kuca faya mbake mongko sayo coba ayu ali jento ngelatih man nafsane nafsu niman liang kuso supaya ngurangi sopa man min sauratil ghadab songko landepe muring-muring kok cara peso landep ya sindiran landepe muring-muring dadi wong nek wis kadung wis membabi buta gak karuan ngamukan dilate yo lha ngene kabeh kakak gara-gara diumbar waktu sak cilik mek bapake akibatnya dadi wong sing ngamukan muring-muringan. Mereka iso leren dilatih liwat di pondok non, apa no dilatih di betah-betah no, yang beling-beling kaya apa. Ikulah ceritanya. Wayaki fafi filwasat, menetepi sopaman filwasat yang dalam tengah-tengah al-haki kang bener. Banat bayna torofain antarane arah-arah luru, cik iso, wong sing no tengah-tengah, iyo muring-muring, iyo sabar, tapi nok tengah-tengah sabar kesabaran gak apik mau muring-muring kenemen ya gak apik sing apik tengah-tengah. Nah tengah-tengah iku siji desa siji cara sing nata agama. Lihat kitab Ihya iki kitab persane Quran hadis tentang dandani tata krama ya ngene iki lho lakone. Penak dadakan. Iso harus iso. Bahwa utai wasatul haq iku as-siratul mustaqim yaiku siratul mustaqim jari no Qur'ani san bendino ihdina siratul mustaqim bendino lho sampean tapi sampean gak ngrumangsani ihdi mugi paring pituduh jenengan Gusti Allah nak ing kula as-siratul mustaqim ing siratul mustaqim kula sampean paring pituduh Gusti saged netepi siratul mustaqim apa siratul mustaqim gak ngerti padha gobloke. No siratal mustaqim ya aku mau nok tengah-tengah antara muring-muring karo sabar nok tengah-tengah dari wong normal siratal mustaqim siratal tengah-tengah podo karo nyupir motor yang tuban iso jalure jalur sing tepak nek lungo jalure kiri nek kiri aja nganan-nganan ndak nabrak-nabrak wawa utawi wasatul haq iku ar minasyar luwe lembut minasyar hati ini bang rambut rambut itu cilik cah dulu rambut siapa itu cilik ono manis yang luwe cilik luwe lembut ya bocah jalur tengah-tengah antara nih sabar lan muring-muring angel banget wahat lan luwe landep luwe landep minasyar hati ini bang pedang wah pedang luwe landep luwe landep mana ini iso latihan cah iso gawe tengah-tengah antara sabar karo muring-muring iki baru sing diarani wong normal umane wis berjuang cah wis gawe pondoknya madrasah sampun kudu iso tiba tengah-tengah antara muring-muring karo antarane sabar dilatih wene dikandani oh dadine ngono lah fa in ajaza lamun apes sapa maneh gak mampu
andu songko alwasat nek sampeyan gak iso tiba tengah-tengah antara sabar karo muring-muring wal yatu becik nyupriya sapa man aku pae mark-marki mindu songko wasat wis gak iso 100% dadi wong sing nok tengah-tengah ya iso tane iso 80% bae ya muring-muring yang muring-muring tak aja nemen-nemen gampangane begitulah roto sing akeh muring-muring ditoto dijogo temenan gampang rapi angel ini langsung praktek lho jadi iki bukan ulang praktek kanggo sampean kabeh itulah gampangane. Qala Allah Ta'ala ngendika Allah Ta'ala walan tastati'u anta adilu bainal ma walan tastati'u ora bakal kuwasa sapa sira kabeh anta adilu antarane jujur sira bainan nisa antare cawe itu lanang-lanang nek sampean duwe bojo pirang-pirang besok lho soalnya perintah Gusti Allah ngono fangkihu mato balaku minanisa masna lanang rungon aku pingin rabi yoyo le rabi na rabi dole cawe dok sing ayu-ayu tapi biye perintah Gusti Allah le masna mina masna paling saya di loro le biye rungon aku pingin le ngono kok iso fangkihu mato balaku minanisa masna rabio paling saya di loro kurungu itu awas apa no tapi perintah agama tapi sing jujur di bojo loro belanjaan kudu podo kaya apa butuh apa butuh apa butuh kono butuh kene yang kena kelakone sampai kemalo ya kene wingi nak mbok kene mau wingi nak mbok kono tapi ngono mau sampe tak kon nelpon Arifin nah wis mari subuh mbok nek sing ngorok turun tangi aku metu alon-alon tak tinggal metu gak kesek ngorok jaro tak tinggal mulai cek kapok nanti telepon Arifin esok-esok mah kamu tinggal sama saya terus saya turu iya nah ngono kula calakone piye bisane iso nglegakno ati sik turu jadi tangene sakno. Iso lanang ngono, gak iso. Seret kedepuk. Iku ceritane kasarane gampangane iku conto kene mau alon-alon pengen dicontoh. Tapi ngono wae lho, Cak. Walantas tak melantas tak diru banyak. Gak juga mampu gak mau. Wong jujur nek bojone loro telu mesti gak jujur. Qur'ane ngomong walantas tatiu antak dilu. Walau harus tum senajan bodoh nemen-nemen nih sampo jero kamu senajan berusaha sekuat tenaga nek di bojo loro telu gak kira jujur Qur'ane sing ngomong ngono tapi yang ngono lho cak sindiran iki fala tamilu mongko aja condong sira kabeh condong rembok nome ae kulal malik kabeh ning condong aja kok mbusan nok mbok nome nok mbok tuane gak diurusi aja senajan gak jujur ya gak jujur apa aja nemen-nemen iki sindiran lho ya sampean dadi pegawai negeri kok ngon jujur gak iso lantas tati u ae sapa saya dadi pegawai negeri dadi camat dadi bupati wong jujur gak iso walau harus tum senajan wong songso tapi yo ngono ya bupati camat fala tamilu kulal korupsi ya korupsi aja akeh-akeh ditani sing tak ge dalil bolak-balik lho Cak. Korupsi yo korupsi lho Pak Camat, Pak Bupati, tapi aja ake-ake. Dalile fala tamilu kullal maili. Wis krungu. Aku bolak-balik kok ngomong ngono ta Cak. Nek iki dalile. Nek fatadaruha kal muallaqo. Mongko ninggalno sapa sira kabeh kal muallaqo. Hai kerujuke Anisa kalmu alakoh kaya wong kang den gantungno akibate male klontang klantung gak ngalor gak ngidul niku nek kapan sampean dadi bupati dadakan lho gak jujur gak ngalor gak korupsi korupsi aja akeh-akeh aja kaya lu sing jawab pocak nemen cah ana kok kebangetan dadi bupati lak meksa wong
dihukum kon kerja keras. Ini mau dia orang Jawa kos mau gambari si nom nom. Maru dilepon hukuman mana kerja keras. Lagi bupati ngono ku negara lak nengone Sumatera wis gak usah dihukum ketokan gulune. Gak pantas jadi bupati sampai ngono. Korupsi sing kelas berat sampai kaya ngono sampai wong dihukum di paksa kon mergawe gak dibayari. Mau Jawa Pos metu delok Jawa Pos nek ono. Aku maca Jawa Pos. Lho ngono kula aja teke kaya anungku paling dihukum ringan mbek pengadilan, hukumane dhuwit pirang-pirang padha gendenge. Wis pengadilan ngono gak usah dihukum. Sing metu Jawa Pos mau apa ketok gulune. Soalnya foto nek pegawai negeri kelas nisor korupsi pantas. Wong bupati kok korupsi, gubernur kok korupsi, presiden kok korupsi. Enggak di palundasi ke kapokno ngono noe. Soalnya mau no jawab mutu. Iki lho dalile rungok noe mau. Walaisa kuluman ora ono sopo sekabe wong ajaza kang ora mampu sopo man. Anil itian songom praktekno bil khairi kelan kebagusan kulis kabeh khair tapi yang ngono lho ja. Samane kok jujur 100% nalikane dadi pegawai negeri gak mungkin. Samane gak iso gak nglakoni dosa sama sekali nalikane dadi kiai gak mungkin. Atur kaya apa? Dosa tanpa jenemen-nemen. Melakukan itu solimo demi ganjaran seket warani bijaksana. Contoh ini korban bibit sak karung demi panen jagung 10 karung warani bijaksana. Gak wani korban bibit gak iso panen. Oh ini di pondok kau yang ini wah ya duso pirang-pirang. Tapi yang ngono mau nggo ganjaran ini searat-arat gak apa-apa. Sama mondok juga begitu. Ikulah cerita nih. Siam bagi sayuk jo ayak tiento ngelakoni sopo man bisa ring kaelean di muka walai saku lumak azali iman yang bagi ayak tiap bisa rikuli ngelakoni kurs kapean ni sampai ni lu kok tak gak iso ngelakoni ape yo jo ngelakoni elek kenemenen saman gak iso ninggalo kaelean bimane cah tapi yo jo nemenemen lo. Walakin tapi mbak tu syari utai setengah yang kaelean ahwan iku lo enteng tapi ngono mimbak dia di mas tengah dolek kaelean sing gak nemen-nemen duso ya duso tapi aja nemen-nemen iku lo maksudnya dawil walakin mbak tu syari ahwan mimbak dia beling ya beling tapi aja nemen-nemen iku artinya kaya ngono simpul tak ucap no. Walakin mbak tu syari ahwan mimbak dia iku lah kan. Wamba'atul khairu teh setengah kebagusan arfa iku luwih luhur mimbak din di mas setengah iki pedoman aja. Nglakone apik iku kelas-kelas lho. Nek kene nglakone apik kaya biyen jaman aku sik mondok, gak ono ngungkuli nglakone apik ngungkuli nek ono ngecor ngrewangi. Wah, kalah kabeh. Lah kene apa? Soale nek sampean ngecor ngrewangi. Dadi cor ngene iki lho iki. Nah, pirang tahun ya. Lah sing ngecor biyen iki lho. Termasuk kiai ne Sumatera Pak Huda ngecor iki paling akas. Ya sik oleh kiriman ganjaran gak mari-mari. Lho, no, wis ana pira iki mulai tahun 80-an. Nah, sampai saiki ndane gedene gak sing ngecor cagak iki biyen. Ngecor cagak iku. Ku contone ngono iku mau. Wamba'atul khairi arfa umimba'at itu politikku ya politikku ngono mau sama aku bisa main politik lho politiknya kaya apa sama saya sugeh no akhiratnya dengan coro jokondo-kondo banyak coro masuk kaya contohnya kayak cagak sitok hitok lho nah duit sampean semen keko sampean ya weh cukup kalau sugeh no akhirat triliunan tau padahal urun cagak sitok kalah sing barek sing wah gak karu-karuan karena gunanya duit entek muspro tanpa guna iki teni ja wa ba'dul khairi arfa min ba'din menunggu titeni fadi hakikat fadi ai hadil hakikat ya
Yu hakikatul ghoto sejati ning muring-muring diring-iring cahya muring-muring dosa paling gedhe iso ngrusak tatanan negara sebuyar perang saudara muga muring-muring. Madaraja tingkatan-tingkatane ghoto muring-muring kelas-kelas. Mas alun nyuwun ingsun Allah ing Allah husna taufik ing bagus sing pitulung lima marim barang yurdi kang ridani sapa Allahi ing ma. Inau sak temening Gusti Allah alama ing atase barang ya sak kang kersa sapa Allah. Iku kodirun kuwasa. Bayanul ghadab putih kenerangno muring-muring. Halium kino ono temungkin apa izala tu asli nyirnakno aslihi apa asli makna murad ya pondasi ini cah utop ini kapan bangunan pondasi ini wait nih sore nah ini muring-muring apa nih gak ono celah jauh nih ngilangno asale bu utop asale pondasi ini sakarpe sampean wis piye bisane iso puncake muring-muring, sumbre muring-muring, pondasine muring-muring iso ilang. Nah carane kaya apa? Biryado kelawan latihan, kabeh liwat latihan lho cah, pengen kuat melayu latihan lari pagi. Ngirangi muring-muring sing wis kelas kakap iso diilangi liwat latihan. Amla ono to ora. Iklam ngerti sira ana sak temene. Zona kelakuan itu zona nyono zonuna sopong kang nyono nyono kape. Wong wong sing nyono kaya sampai nyono ngene nyono ngono perasaan ngene perasaan ngono. Anang sak temene kelakuan yuta sawaru den temu. Mahul godop apa nyirnak no muring muring. Mbusek muring muring mahul mana mbusek iso lo ya. Bilkulnya klan sekabiane waza amulan nyono sopo zonuna wongsi nyono ulama-ulama anar yado saat menelatan ilahi marang mahul godop nyirnak no muring-muring tutawat jauh iku den toto no ya den toto opor dia doh. Wis saiki iso tah nyirnakno muring-muring, ku muring-muring penyakit paling berat sing dadiane gak iso mlebu swarga. Iso tah muring-muring disirnakno, dilangi. Jare ulama-ulama iso liwat latihan. Kabeh kuwi latihan, latihan, latihan didhisikno kanggo ngilangi muring-muring. Wa iyahu lan maring wa iyahu tuksodu lan maring mahwul godop tuksodu dan tuju opo riyado latihane kanggo opo toca kanggo ngilangi muring-muring kayak muring-muring iso dilatih liwat latihan-latihan supaya muring-muring cek iso ilang kula pendapatnya para ulama-ulama iso. Ya contoh Sayyidina Umar ku sapa cah wong sampe mateni Kanjeng Nabi. Lah kok muga Kanjeng Nabi seno njero omah ngenteni nok njopo engko pedang. Ngrungokno Kanjeng Nabi ngulang ngaji wong wedok-wedok malah sadar saknalika. Malah sendeku malah mlebu Islam. Wae Sunan Kalijaga, sapa ta cah Sunan Kalijaga Brandal Lokajaya. Pengen ngerampok lagi iso dadi wali songo sing nomor siji pedoman iku. Iso-iso jomane sampean nek dilatih iso dadi wong apik. Wa dzanna lan nyono sapa akharuna wong liya-liya kabeh. Ngono lho wong sing nggih pendapat salah iki. Ana sak temene godhop, sak temene muring-muring. Aslun layak balu aslun niku asal ya, dari asal iku apa makna sing paling enak? Ini pusat ya kena pondasi kena layak balu kang ora nampa aslun al ilat yang den obati. Ono mana pendapatnya para ulama wis tah muring-muring gak kena diobati.
contohnya kaya kanker ati, kanker darah, leukemia ya. Wis bolak-balik cah tekone kok nyuwuk wis kena kanker ati, liver, kanker darah. Iku cara ndang ke dokter gak kena diobati. Lah terus carane kaya apa ya wis wiritane sampe mati lho. Kone kena kanker darah, dosane disupura kabeh mrene alhamdulillah nang mati penak. Lah kasarane gampangane. Ya ana kaanehan donya lho ana bojone dokter nek kanker payudara sing wis gak kena wis ajur. Biyen 15 tahun yang lalu. Lah kok disuwuk waras geres sampe aku disudono lho Pak Yai apik maneh susuku disudono lho anyar. Lah kok dadakan lho. Oh my kobong kebakaran lho, gak mati mergo kanker payudara, mati mergo kobong. Mati ngono kuwi lakone. Enak dia mati mergo kena kanker payudara, mek mati kobong. Ora sakno ngono de. Yo ngono kuwi lakone nok donya. Slip kene kena kono, slip kono kena kene. Wa hadza utawi ikilah zen. Kena penyono sing nomor loro. Iku rok yuman pendapate wong ya dunu kang nyono sapa man nyono anal al kilahuma layak bali tahuyur anal khul kal holki wakilahuma layak bali tahuyur apa maknane iki sing kira-kira pantesnya ya annal yang dimaknani biasa membianu usah jani ke urusan-urusan kayak penyakit yang gak kena diobati ya bahkan ini kudu iso makna murad kan makna anu beyo annal huluko sak temne toto koro annal huluk kal holki bingungnya aku maknani kaya gini kaya makna pirang-pirang kok saya maknani dewi kok saat temennya toto kromo kaya asal kejadian holak-holak wakilahuma dekarukane hulukilan holki kulayak bal orang nompo wakilahuma atakir atakir yang dian owai iku nek kapan kan dimana ini ya kena dimana ini ya lu kaya apa mempanjani wong sing wis kena kanker kanker mau darah gak kena diobati bimana iku nek kapan hulu bimana iku makna dia ya iso lu wong sing asale ndek gak kena diobati cek dadi dhuwur gak iso ya lho wong iku gak ngono. Wong dhuwur gak kena diobati ya dadi ndek ya gak iso. Dadi ngene iki jare pendapat iki mau. Tak menek ditafsiri rono wae iya wis kadung dhuwur gak kena diobati dadi ndek. Wakil rakyat ini te karo karone pendapat loro ndak ibunu ka apes jo ngono ah. Pendapat ngono gak apik. Nah, kabeh iku iso ditata. Khususnya masalah muring-muring senajan angele kaya apa saya iso ditoto cek iso ilang liat ngaji kaya ngene iki balil haku balil utai dalil kang bener fihi ing dalem ghodob muring-muring iku mah barang nadkuru kang rangno ing sunu ing ma. Tapi cinta pak ngin dulu cah masalah muring-muring kau cerita iki laru ngono. Wawa tema iku anau sak temening kelakuan. Iku ma bagia al insan anau sak temening ma bagia al insan orang netepi sapa menungso. Yuhibu seneng insan saya aneh swici-wici. Waya kraulan sengit insan hu. Waya kau
Mayakrohu saya aneng suwiji-wiji. Menungso iku lakone nang alam donya kadang ya seneng, ya gething. Ya gething ya ngene iku lakone menungso. Iku nutune nek seneng iso diilangi, gething ya iso diilangi. Wa yakhlu minal ghadab. Mapakan ya yuhibbu wa yakhlu. Milan wa yakhlu lan ngoparne kosong nawe ya sapa insan minal ghadab, minal ghadab sing montok. Wal ghadab lan muring-muring. Gak penak emane ghadab mana montok, tapi pemane maknane ngono itu. Mesti dipadane dhuwur mau, yakhlu merek yakrohu. Sing penak piye misane iku? Gak penak mana minal ghadab, wal ghadab lan muring-muring. Apa gawet mana sing paling penak? Biar mula mana gawet kiai-kiai kemana ni kengono, montok. Tapi nak kene kok gak cocok malian. Tapi arti ni baik jah sing dirubah. Kau kene gak isom aneh gawet sing pas sing. Kita menungso janji saya urip no alam dunia. Kadang kena perkoroh. Kadang-kadang yo apa nyeneng no hati. Kadang-kadang yo muring-muring no hati. Artene rono ae, kadang-kadang seneng iko, kadang gedeng iko. Ya iku lakone menungso. Kadang seneng, kadang gedeng. Wa ma dama yuwafiku syai'un. Wa ma dama selamane langgeng. Yuwafiku nyocoki ing insan. Apa syai'un swiji-wiji wa yuqali fulan nulayani. Ing insan akhara perkara liya. Kadang-kadang saman mbak iku cocok konconan iku. Kadang mbak iku gak cocok. Nek petuk iku seneng, petuk iku gak geduga ya iku lakone menungso. Fala buta mukora kena ora min ayuh kibah sangka ento seneng sapa insan ma ing barang. Iwang fiku kang nyocoki sapa insan nduk ing ma. Wae kelan sengit insan mak yang panik wong kalifang nula ini mak insan tapi menung seno selalu netepi sing disenengi ngedoi sing gak disenengi senengane sate ya marung sate gak mungkin kok lo dadaan gak seneng sate kok marung sate mari mutah-mutah niku ditene kapan nek sampean besok nek wis rabi cawe itu golek bojo sing sampean senengi, aja bojo sing sampean gedingi mundak dadi mala petaka gak karuan. Penak ta aja. Wis ditata kabeh iso alon-alon. Nah iki undang-undang kabeh, wal ghadabu ta muring-muring. Uyat tabi umanut apa ghadab dalika. Ya mengko nemu rumah mau. Lah muring-muring ya ngono mau. Lah gak disenengi, gak seneng soto kok disukai soto buak ae. Gak doyan sate kok disukai sate. Ngare muring-muring rata-rata begitu. Fine now sak temene kelakuan mama mindu mahbubu. Mahma ukhida semongso-mongso den alap mindu sangka insan. So mahbubu kekasih insan oh di pamuka muring-muring sapa insan lama hal atau halib pasti nah itu iya taga ada gak ngaku nek pacar sama di pek uang pek karyawan ngamuk sama orang ngajar karyawan tak santet kan ya kok pacarnya di pek karyawan itu gak urusan pacar apa mana lian yang kutih terus no dewi. Wa idza kusita nalikan den tuju sapa insan bimakruhin lan perkara kang den sengiti wa dipamoko muring-muring sapa insan lama halat hari pasti. Sampean kok dadakan disiram peceren ngamuk cah itu siram peceren wah ngamuk ora ngajar peceren ta mau siram lo kelambiku. Lho mergo apa kok muring-muring kok kelambine disiram peceren padahal muring-muring elek-elek kelakuan. Ila annama kejaba sak temening barang yuhibbu kang seneng ing masa wal insan menungso barang
barang sing disenengi menungsa kuwi angko semu kebagi-bagi apa ma. Barang sing samasane kebagi-bagi. Ila salah sate aksain maring telu pira-pira bagian macem telu dan samasenengi. Al awal takang kawitan iku ma barang huwa taima ku daruratun fi hakil kafah. Kebutuhan-kebutuhan we makna murad ya, darurah makna macem-macem. Fi hakil kafah ing dalem hake sekabehane yang menungso. Pokoke kebutuhan sing kabeh menungso mesti mbutuhno. Contohnya kalkut kaya sandang pangan saya mangan, saya butuh mangan cak. Masuk ganteng kaya kaya ini gak ada yang dipangan yang geledak lho. Bisa ini rabi wan maskan lan omah. Sama rabi ganti omah turu pinggir dalan huyar, butuh omah. Wal malbasan pakaian. Sama saiki butuh pakaian, ganti pakaian gak iso ngaji sampe. Iki kelakuan sing harus apa duweni menungso yaiku sandang pangan, omah lan pakaian. Isa menisuk bakal ngadepi iku lho. Lho ngene iki sing dadekno seneng karo muring-muring. Seneng. Kita ini bisa aku butuh apa sandang pangan, butuh omah, butuh pakaian. Kabeh mau wasihatul badan mal-mal basi faman kosida kalkuti orang kalau wasihatil badannya lan warasi awak. Sang buta awak waras ca masih suge duit awak gering-geringan setruk ya gak ana gunane. Bayu konco kubian ca kundi konco Cina paling suge sa Indonesia. Pantaranku umurane duwe pabrik searat-arat kirim alat-alat pertanian dari Amerika. Sake-ake donyane gak karu-karuan. Lho. Wong sugih mau. Lho wong sugih kaya ngene kula cah kok gak iso nata anake. Anake bling-bling, anake ya gerek dolan rene. Lho wong sugih kok mengkono diadaan apa? Mati ono ta ono. Kakek pantaran kok mati lah, apa kok mati? Iku isine donya. Lho ngono ku lakone. Kalah mbek tangga kestuwe gak mati-mati. Faman utahe sapa wong usi dapat ono ku den tejo den sejo pebatanu awake man. Sapa no sing awake den sejo dituju. Widur kan den gebuk, wajuran den catoni. Malah buta mongkora kena ora apa wa ayang dop yang ta muring-muring mana yo nek ana sampean moro santi kuwepok kancane dayer dayer yo ngamuk sampean sama dibacok kancane ngamuk muring-muring ya kena gak mesti muring-muring ikulah contohnya nek donya. Wa kadzalika kaya mengkono-mengkono labet tak ayang adop mesti muring-muring. Ila ukhidha nalikane den alap. Mindu songo man sauputo pakaiane man. Alaji kang. Yastur kang nutupi man aurotahu ing aurote man. Kene yastur kang nutupi saubu ya kene aurote man. Ayo sama di sarung. Ya eswapi kipus haruan dia tak dicolong kancane yo ngamuk lho karyawan di sarung BAE colong kancane orang ajar sapa nyolong sarungku ini aku muring-muring dibutuhkan ngono mang maka dari kalian kau mau ngelabut dah mesti sampean muring-muring ida ukhri janane kan ditentok noman mindari songko omaiman alatiya kang utai daru. Iku mas kanu omah eman. Ayo sampean diusir teko omah sampean. Besok nih sendi omah. Yo muring-muring lu sampean diusir teko omah. Kekir no Jakarta gak karena mau kau ikut mau. Kau ditok no teko omah kongon pindah. Muring-muring padahal kongon pindah. Mergo apa? Po situasi. Sing menentukan Jakarta gak kamot akeh wong sampe muring-muring sampe nyuduk polisi bener.
Tapi polisi tugasnya merentah no pindah. Ya, sampai Jakarta sampai dipindah yang Kalimantan ya tepat cocok ya. Tapi iso ta sing jujur pindah Jakarta yang Kalimantan butuh pimpinan sing jujur. Mungkin nggih pondok bae kula butuh kiai sing jujur. Gak duwe dintekno kiai ini. Nek iso duwe kiai ini dintekno ge bangun pondok ya. Angel ndolek ngono mah. Jakarta yang ngono lho cah saiki geger bendino. Aku uri kau mau, aku uri kau tau dan sok mau apa banyune insan. Allah di kang diaci kang ngelai insan. Ayo ne ono samon ngelak, no tengah oror gue banyu sak botol dadaan banyu di sok misal muring-muring kurang ajar banyu jagain aku ngombe pok buah. Ayo muring-muring ku mesti kejadian kaya ngono mau. Padahal muring-muring elek-elek kelakuan, tapi harus dilakoni. Ha ono gak muring-muring. Fahadi daruratun. Fahadi rujuk menguri bae. Ayadi darurat ya. Iku daruratun kebutuhan-kebutuhan ngono wae. Iki kebutuhan muring-muring sing gak kena ditinggal. No. Berarti muring-muring sing elek-elek kelakuan kan mesti aku ngelakoni. Iya. Contohnya bojomu dicolong wong muring-muring ya wae ana. Endi bojo? Layak lu kang ora sepi al insanu sapa menungso. Mingkar ati zawalia songgo sengite nyirnakno darurat mau. Gak mungkin, gak mungkin. Gak muring-muring nalikane bojone dipek kancane. Lah begitu gampangane kasarane. Wa min ghaidin songo montok ngono kuwi. Alamane ngatasé wong ya ta'arrud lah kang nindak noman lah maring apa darurat ya. Mesti sawan muring-muring marang wong sing ngganggu sampean. Iki muring-muring mesti dipraktek, no. Gak iso gak. Contohnya kaya ngono wae, bojone dicolong kancane. Kelambine disuwek kancane. Siji. Muring-muring sing harus dilakoni. Lah kaya apa nek ditrakno dawuhe Gusti Allah? Wong muring-muring gak iso mlebu swarga. Lah padahal iku harus muring-muring, gak muring-muring gak iso. Al-Kismusani te bagian nomor loro. Bagian nomor loro iku mah barang laisa ora ana mah muring-muring ya. Laisa ora ana mah darurian iku den butuhno. Li ahadin mari wong suci minal khalqi sanga makhluk. Mah maknane gak muring-muring tok e barang, kelakuan-kelakuan sing gak dibutono kabeh menungso. Ya no, sing gak dibutono kelakuan-kelakuan sing gak dibutono kabeh menungso. Saja kan disik mau dibutono kabeh menungso. Contohnya kalau jahe kaya pangkat. Gak at menungso butuh pangkat gak. Ini ping telu ditawani calok no pak. Nyalok no bupati Lamongan gak ngurus. Sampai ngerempong-ngerempong ini Golkar. Aku tadi tua DPR gak ngurus pada pangkat soalnya apa? Kene gak butuh jadi bupati wal malan duwe ikulah wal al malan duwe al kasir kang akeh duwe akeh malah membingungkan ngelundas sampean nek sampean duwe sapi 100 ya ngaritno ben esuk bodoh banget. Pondok di jaran bingung sampai tak tawak-tawak no. Sopar jaran pondok yang lah mesti ngingoni je. Mana suket bener sing mai jaran loro ya. Kan jaran wong sugih saya. Diwenak no pondok. Mau pun jaran kok diwenak no aku gawe. Ya. Dan saya kemarin bener-bener jaran diwenak no pondok. Lah ngingoni gak karu-karu. Tak duit pirang-pirang jaran loro pada santri wolu ya. Oh no ya.
Hati sing ngemay aku jarung Gresik kuwo kebangetan sampean iki. Aku saiki melarat gara-gara jaran sampean. Nang ngingoni bendina pe dipateni gak enak. Sembleh ta ya. Ojo-ojo sing nyate jaran oleh. Nek gelem sembleh wae. Ya sampe sawito kudu gelem mangan kabeh. Aku moh. Iya apa? Niku contone kasarane kaya ngono. Iku lakone donya. Wal hilman gak ono saiki ya, pelayan-pelayan wae hilmane budak pian. Wadawan kewan-kewan sapi kebun kondok duwe kidang seneng. Niku lho saiki dawa le sapa ta sing gelem ngingoni entek gak karo-karuan. Apa contone kaya kidang nok pondok. Ula iku cah penulan tak takoni paling sakit 30 pitik. Pitik 30 ge makane ula pondok. Jajal mbok sampean benulan kang pitik 30 ngeblak. Nah ula gak dipakani yo gak iso. Ge apa ge tontonan ula kok sabar yo dikerangkeng kok meneng ae gak tau muring-muring. Ayo sampean gelem dikerangkeng gak muring-muring kaya ula. Wah areng kena landak. Wah, menisuk kuat membakat. Untungnya di sawo pirang-pirang. Mau tak takoni sahannya bagian mau bagaimana landak angsal saat timbo sawo ni, yang no cocok landak itu sawo mentah tau doyan ni. Mana landak itu, no. Sembelih kena landak, itu pendapat gua landak kena dipangan halal. Silakan, ni nyembelih landak. Iku lah kan aneh. Tapi aku terenggiling gak boleh jangan aku ni, gak boleh disembelih. Kene opo yo landak mek Trenggiling padha rupane kok landak pendapatku halal. Trenggiling haram. Pendapatku luwak haram. Landak halal. Bedane apa landak mek luwak? Ayo. Lu ngene-ngene iki lho jan sampean kudu iso nata. Bagaimana nek kapan landak disembelih ge sate halal. Bagaimana luwak sembelih sate haram lho. Iya ya. Tapi ono maneh sing aneh. Wadus itu persis ngono iku dilat-dilat gak najis. Bareng asu najis bedane apa asu mek urus. Doleki. Ngudu wolak wal iya ya bedane apa bainal asu al wedus ya. Kenapa asu kok najis, wedus kok gak najis? Itu tugas sampean lho. Doleki dalil cara akal. Maca Quran hadis apa iso. Cara akal sama kenapa asu najis, kenapa wedus gak najis padahal rupane padha. Nek bedane mbek guk bener. Ayo lanang-lanang cek iso ngene iki lho cah. Cek iso akal sang dimunyerno cek dadi akal sing urip. Aku biyen ngono ku cah jam mondok sarang. Ora debatan ngono. Karena asu, karena kambing gak ono titike. Wis mulai dhewe-dhewe. Ngono gak ngurus ndi cah ilang mau. Ditong ngisor. Hah? Songo. Fa inna hadil umur ya saat temen ikilah piro-piro perkoro sorot udah dia hadil umur mahbubatan udah senengi bila ada kan kebiasaan roto-roto ngono seneng wedus wong seneng sapi lho lho kenapa kok seneng mas oh mas itu seneng di eman gak tau tinggu dalam jero lemari gak dibuka-buka wal jalan hudu. Orang ngerti maksudnya bima kositil umur kan tujuan yang piro-piro perkara. Padahal kanggo apa? Ya gak kanggo apa-apa. Tapi aku seneng ku kok kenemen bareng apa emas. Nah itu loh. Hatta soro saya ngerti ada apa-apa emas wal fidelan perak mahbubah ini dan senengi karuni. Fi anfusima ini dalam kahanannya atau sejati ini emas perak. Emas kok disenengi? Kena apa? Padahal aku belas gak senengi. Ya iku sing biyen wong ngeduk nang ngene gunung diruguwa nemu emas. Digoreng aku. Aku gak percaya tak delok tak seleksekno nang ngene tukang emas nganggo alat. Emas kabeh iki Pak Gopur. Sak pirang-pirang. Tak kandani. Nah, terus lanang apa pun Pak sampean ganti duit kula gak wani mundak kualat. Nang ngene. Tak kayak duit, mulai seneng lekek-lekek, padahal masuk larang. Saya nak tak simpan aja tu berangkas tu.
Giopo ngene iki, zakate pe gak tau. Lah iku Mas tinggalane wong jaman kuno, jaman kerajaan Majapahit biyen. Sing edan jero gua oleh nyolongno endi Mas? Gak mungkin Mas jero gua gak oleh nyolong. Wong jero gua kuwi nak ulone, ulone kowe gede-gede. Tapi yo kaanehan donya maneh. Ula gua kono iku sing dipethuki mek wong loro. Siji Hasbullah. Loro Pak Wandi, takoni apa sebab Pak Wandi Hasbullah semua pembendino nduri kuwi nduk anteni ana guwane. Kenapa sing diwedeni, sing diparani ula kok Wandi mek Hasbullah tok. Tapi kaanehan donya biyen wis ana 30 tahun yang lalu, 30 tahun yang lalu. Ulane sak pikang duwa. Lho, nek ana mlungker digotong sing mimpin Dulkahar yo. Mbak Mat Uripan Maju digotong ngono cah wolu. Didelenok ngarepe omahku kono. Kula gawedi kan gak menangi tahun 80-an. Iku kaanehan donya. Pernah didelenok ngarepku duwate karung dicancang tinggal mulai. Lah kok ulane ilang. Karek karunge tok. Iki mlayure endi ulane iki? Lho ngono ku lho sing aneh. Ada apa iki? Iku bukan dongengan jari. Ping pindho aku nek ngono iku. Ula moro-moro gak ono. Lha ula kok iso ngilang? Kalah aku mbek ula. Nih contohnya. Dadakan ono dadi anten radio sing iso dirungokno wong sak arat-arat. Untung gak odi mbek ula. Antene sampe dadi no antene kuwi nggone ula. Mergo aku gak wedi jarno ae larak ae. Karepe cek ana radio saiki ngene dirungokno sak ndi-ndi kuwi liwat antene. Sing ulone lho ngganggu wong sing masang biyen ya. Wis ditah kok ngoceh kok ilang bae. Li aksi pada rutu ya aku wis. Wa min ghaizin ya. Ditung piro? Hatta soro zahab wal fiddah sehingga dadi emas lan perak. Mahbubah ini dan senengi karune. Fi anfusi maen sejati ning zahab lan pintu. Fayuk nazani muka dan simpen apa emas lan perak. O zahab pintu. Tipu simpen lah yo, penyimpan emas sampai pirang-pirang tahun ni gunane kanggo apa dipangan gak kene. Wayuhudop alaman wayuhudolan dan uring-uringi kene. Wayuhudop uring-uring sapa wayang kene. Alaman yang atasi wong nek kapan wayuhudop sapa alaman. Ya seru kang nyolong manduma ing Davidoh diolak-olak kene. Sapa sing nyolong wuk diamuk dan dilapor polisi. Padahal masih kau bertaca mek ngono bloko. Wa ingka namus tarian anduma. Senajan ono sopo wong nes wong beja ya. Mustakenian iku ora butuh anduma songo Davido fil kota kandu sandang pangan. Padahal emas yo gak dipangan, perak yo gak dipangan. Kene apa dicolong wong ngamuk gak karuan. Wong pangan gak kena, diupi gak kena, bodoh banget ya. Begitulah yo ini kelakuan dunia aja. Kau ingin ini kok diurusi petentang petentang menungso menungso. Nanti aja gak ada di dia. Fahadal jin sumi mayu tasawwaru ayan fakwis. Wis babe gak jelas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.